Ji, ro, lu. Ramadan bulan istimewa, Ramadan penuh ampunan. Wahai kaum muslimin, marilah berpuasa. Jakong sih, jakong, jakong. Iya. Aduh, Puasa kan? Ya puasa, celana melorot semua kayak gini ya. Alhamdulillah nek. Ah, kenapa rupanya? Kok tanya puasa kau? Ya. Bulan Ramadan ini Hah? adalah bulan yang ditunggu-tunggu. Ditunggu. Umat Islam sedunia Hah? menanti-nanti kedatangan bulan suci Ramadan ini. Ah, aku juga menanti. Iya tenan. Iya, aku juga kok. Neng opo kowe ngono coba? Hah? Ramadan iki adalah bulan yang diistimewakan. Heeh. Nah, sampene nek diistimewake ambek cewek misalnya. Wah, sampeyan niku bangga. Oh, bangga lah. Ah, iya tenan. Ya iya. Lah bulan Ramadan iki lho, Heeh. bulan yang dimuliakan. Iya. Seharusnya kita itu bangga. Aku pun bangga Karena kok. bulan Ramadan ini cuma miliki kita. Oh iya, memang iya. Saiki ngene lah ya. Hah? Aku rek cerita tentang Ramadan. Hah? Ramadan? Kayak ustaz ae, kayak ngerti sampean itu. Ah, Ramadan. iya enggak maksudnya. Hah? Tentang keutamaan Ramadan itu. Iya, macam tahu aja kau ah. Ya aku ngerti. Lah ya. Ramadan itu kan. Keutamaan Ramadan ini, Iya. Ramadan adalah bulan yang mulia, Woi. bulan istimewa, Ah. bulan penuh berkah, Iya. bulan penuh ampunan, Heeh. bulan di mana doa-doa seorang hamba dikabulkan. Heeh. Jadi ning Ramadan ini kita harus oke berdoa. Ah, aku sering berdoa, tapi macam ustaz Iya, kau. jan nek bulan Ramadan iki ya. Nah, iki cuman diperuntukkan Heeh. nggih kita hari iki tok, nggih umat Muhammad tok. Iya. Umat-umat mbiyen iku dikai. Ah. Iya tenan. Aduh, Umat-umat terdahulu Heeh. tidak dikasih Ramadan. bulan Ramadan. Iya. Kau tahu Ya dari mana? apa, rupanya? kena ngopo? Kan aku sing ngerti nggur iku tok. Jadi kan kita beruntung lagi. Heeh. Cuman umat tapi dikai bulan Ramadan yang mulia. Oh, iya. Jadi ngene yo. Heeh. Ramadan iki yo. Heeh. Kan dhek dalam satu bulan iku terbagi menjadi tiga. Nah, tiga sama anak. Tiga sama anak. Wis iki dirungokke sik. Ya aku dengar Aku tapi iki cecek ustad lah. Cecek aku ceramah. Kowe sing ngrungokke. Enggak usah koken takon. Enggak Iya, usah apa udah, protes-protes meneh. Nah, aku dengar lah. Udah, kok ketawa pula kau. Ini dirungokke Ustaz. yo. Iya. Dalam satu bulan kan terbagi menjadi tiga. Heeh. Neng Ramadan iki selama satu bulan niku Heeh. eneng kemuliaane masing-masing. Heeh. Iya tenan. Iya terus ah. Nah, dirungokke yo. Heeh. Udah terus. 10 pertama Ramadan. Hah? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 sampai 10 Ramadan. Heeh. Iki Allah Subhanahu wa taala itu menghamparkan, mencucurkan, mencurahkan rahmatnya. Wah, tetanggaku ada itu yang namanya Rahmat itu. Bukan rahmat uang. Aduh, maksudnya rahmat itu kasih sayang Allah itu diturunkan kepada hambanya. Oh, iya. Jadi hambanya itu tinggal menjemput nggoleki rahmat Iya, sing iya. wis ditawarke kambe Allah Subhanahu wa taala. Ah. Kadang-kadang pun hamba iku mau males ngomongnya. Be, jam mana? Nggak mau Ah, ya pula. Bu kene ngopo? Oh, mak. Soale contoh-contoh ataupun ciri-ciri seorang hamba iku dikei rahmat, Iya. iku ndekne gelem puasa, traweh, Iya. tadarus, Mm-mm. pokoknya ngamal ibadah ning Wah. Ramadan. Iku 10 awal. Aku Nah, puasa. 10 kedua, 11, 12, 13, 14 sampai 20. Heeh. Allah Subhanahu wa taala itu mengampuni hamba-hambanya. Aduh, mantap. Kadang-kadang yo hamba malas diampuni. Ah, siapa yang nggak mau? Lah, nyatane padha ora poso. Ah, kan orang itu. Aku kan puasa. Nah, 10 terakhir Heeh. iku Allah Subhanahu wa taala itu akan memberikan ganjaran yang besar Ah, ganjaran. kepada hamba. Lailatul Qadar itu kan waktu Ah, pas. Hah? Iki pertanyaannya sahabat iku mbiyen kaya ngono, ambek Kanjeng Nabi. "Ya Rasul, apakah itu malam Lailatul Qadar?" "Wah, bukan," Loh. ngomongin Nabi. Jadi Tapi seorang kuli akan diberikan upah apabila selesai melaksanakan pekerjaannya. Lain Lailatul Qadar iku lain meneh. Oh. Ya, iki yang sing lebih utama meneh iki. 10 terakhir iku. Iya. 21, 22 sampai 30 sampai selesai Ramadan lah. Iku wis dikei ganjaran sing gedhi, pahala sing akeh, wis ngono kae bonus meneh malam Lailatul Qadar. Wah, itu yang mantap Lailatul Qadar itu. Iya, wah, malam Lailatul Qadar iku. Dia lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan berapa tahun 1000 itu? Bulan iku ndekne serupa 80 tahun. 80 tahun. 80 tahun lebih lah ngono. Oh, iya. Iya. Nah, jadi nek kita ibadah tepet malam Lailatul Qadar iku, maka sebengi kita ibadah serupa kambek wong ibadah 80 tahun lebih mau. Salat sekali ae serupa ambek wong salat sing 80 tahun, ya kan? Tapi pas iku mau Lailatul Qadar medun, maca Quran ngono juga serupa kambek sing 80 tahun pahalae. Iya. Kemudian kita jikir pas malam apa malam Lailatul Qadar iku teko. Serupa kita jikir 80 tahun lebih iku mau. Pokoknya 80 tahun lebih. Iya. Iya. Iya, udah aku bilang iya pun ah. Tapi awas, hati-hati. Hah? Sing gawat iki. Wis ngerti malam terakhir Ramadan iku malam Lailatul Qadar, kan dia ambek Kanjeng Nabi diomongke ciri-cirine. Malam-malam yang ganjil. 21, iso 23, iso 25, 27, 29. Nah, Kanjeng Nabi wis ngomongke sing lebih gawat meneh. Wis langkung dirungokke. Iya. Sing lebih gawat meneh kan. Lailatul Qadar iku manusia bukan beramal. Jadi misalnya malam maksiat, maka tatkala malam Lailatul Qadar itu turun, keadaan manusia iku maksiat, maka dihitunglah dia maksiat selama 80 tahun lebih. Waduh. Iya, misalnya kesampean. Aku pula. Iki misal ah, Misal anggere misal marah. Ya kalau jelek masa aku misalnya. Iya lah, misalnya sampean kan. Suka Malam 23 misalnya kan. Malam 23 iku Lailatul Qadar iku medun. Lah sampean iku nyolong. Lah begitu pas nyolong, long ngono. Aku lah malam Lailatul Qadar iku teko medun, maka nyolonge sampean iku mau dihitung 80 tahun. Aduh. Dihitung 1000 bulan. Aduh, duh, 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 duh. Iya tenan. Aji. Wah, memang ngeri. Sik misalnya sik baru nyolong, Waduh. apa meneh iki sing ringan lah, sak ringan-ringane. Nah, malam Lailatul Qadar iku misalnya kan Iya. tekoe arek apa nama jenenge iku? Kan malam Lailatul Qadar iku mulai terbenam matahari sampai terbit fajar nih nggak salah iku. Iya. Rada-rada awan titik lah. Iya. Nah, malam Lailatul Qadar iku misale medune waktu subuh. Jadi wong kabeh ku waktu salat subuh entuk Lailatul Qadar. Iki misale meneh. Iya. Aku terus pasti Misale aku. Sampean iku Nah kan? nggak salat subuh pas malam Lailatul Qadar iku turun. Maka sampean iku dihitung nggak melaksanakan sholat selama 80 tahun sekian iku. 80 tahun lebih lah. Umak. Selama 1000 bulan. Ngeri. Sampean iku dihitung nggak melaksanakan sholat. Kan Aduh. rugi gara-gara sebengi. Iya, yang ngeri juga. Aduh, ku muliane bulan Ramadan iki. Nah, Hah? Wis ngono ya. Sing lebih mulia meneh Hah? ning bulan Ramadan, ning bulan puasa iki. Iya. Nah, iku Nabi menyampaikan bau mulut orang yang berpuasa itu lebih disenangi oleh Allah daripada apa namanya haruman kasturi ataupun misek ngono lho. Pokoknya haruman dari surga itu. Wih, wih. Sedep Iya. kali ah. Berarti puasa Itulah itu mulai mulakno diomongke iku. Rugi Aduh. nek Ramadan disia-siake ora puasa. Tengok delok ya. Abab wae abab. Ha. Bau kan? Bau lah. Iku lebih disenangi oleh Allah. Oh, iya. Bau kali kung, hilang-hilang. Ku. Sing kedua eneng limo nek gak salah ingetku iku. Ah, ya, apalagi? Sing kedua, nah, apa ya? Nah, ikan-ikan Hah? yang ada di air di seluruh permukaan bumi ini mendoakan orang yang sedang berpuasa, Hah? mulai dia puasa sampai berbuka puasa. Ah. Iwak iku ndoake mohon ke ampun kambek wong sing puasa. Iya. Iwak seluruh dunia iki meneh. Sedina kita puasa. Iwak sing neng eneng neng apa banyu seluruh dunia iki iku ndoake mohon ke ampunan kambek wong sing puasa mulai sahur sampai buka. Wih, baru sedina. Nek 2 dina, 3 dina, pol sebulan apa enggak wis, aduh. Resik dosae, resik sik tenan. Ah, iyalah, kalau kayak gitu iya jelas bersih dosa itu. Nah, oke lah. Kita ngek contoh sik. Neng dunia iki misale iwak iwak nila wae. Nah, iwak nila ning seluruh dunia ning pirang juta coba iwak nila? Ya banyak lah. Kabeh mohon ke magfirah, mohon ke ampunan. Urung meneh iwak lele, urung meneh iwak gabus, iwak sepat meneh. Urung meneh iwak apa jenenge iku? Sing neng kali lho, sing laut-laut. Ikan laut juga itu kan? Pirang iwak. Ikan Kabeh ku. Oh. Iwak emas, ikan koki, ikan tongkol, ikan gembung, dan banyak lagi yang lainnya. Pokoknya kabeh mohon ke ampun lah kami sing poso. Iya. Mohon ke magfirah, ampunan. Nah, sing ketiga nek enggak salah iku. Enggak salah. Pasti pasti iku. Ngaku iku inget tenanan. Sing ketiga iku, ha, iki sing ketiga. Surga iku berhias. Wih, Menanti, menunggu dan apa jenenge, merindukan orang yang berpuasa. Wah, sedep itu. Surga dihiasi kami Allah Subhanahu wa taala. Umak. Bahkan di situ dalam firman, dalam hadis itu Allah berfirman ambek surga, "Wahai surga, tunggu." Ah. Ibaratnya ngono lagi ibaratnya. Oh, iya. Iya, Tunggu. ibaratnya nggak apa-apa lah. Eneng sing wong sing mbok rinduke. Sapa? Iku wong sing poso. Maka surga iku dihiasi secantik mungkin. Oh, iku. Terus sing keempat, Apa lagi? Nah enggak. Sing keempat apa ya? Ah. Sing keempat iku setan-setan jahat. Oh, iya. Iku diikat, dibelenggu, dimasukin neraka, di pintu neraka dikunci, cekrek. Jadi setan-setan jahat nggak bebas menggoda seperti di bulan-bulan yang lainnya, seperti bulan di luar Ramadan. Ikulah keistimewaan bulan suci Ramadan. Wih, iya. Makanya sangat rugi Iyalah. apabila kita nggak berpuasa di bulan suci Ramadan. Ah, iya. Jelas itu. Ah, sing kelima, sing terakhir iku pada akhir Ramadan dosa-dosane diampuni. Allah iku ndekne goleki wong sing njaluk ampun. Nah, kabeh wong sing nglaksanake puasa di bulan suci Ramadan ning akhir bulan Ramadan iku mendapatkan ampunan. Oh, Iku nek lain mau apa jenenge mau? Lailatul Qadar mau. Malam Lailatul Qadar. Ah, iku Lailatul Qadar. Ah, iya. Mulakno bulan Ramadan iki kita harus senang, gembira menyambutnya. Iya. Aku senang juga ya aku. Iya Ah. tenan. Oh, bulan Ramadan iki jan bulan penuh berkah tenanan. Iya. Lo ya bayangke. Dalam satu tahun iku kan terdiri 12 bulan. Iya. Nah, wis ngono, dalam 12 bulan iku mau hanya ada satu bulan yang istimewa, bulan suci, bulan barokah, bulan penuh keagungan, ampunan, bulan yang istimewa pokoknya itu, yaitu bulan suci Ramadan. Lah, dalam satu tahun kan 12 bulan. 11 bulan kita dikai kebebasan, makan siang hari, minum siang hari. Lah iki Allah cuman njaluk sebulan ae, dikongkon poso, nggak usah mangan, nggak usah ngombe siang hari. Lah kaya ngono kok wangel. Wah. Lah wis ngono ya. Wis kita diperintahke poso kaya ngono iku. Kita dikei pahala meneh. Kayak ngono sik tetep angel. Pahala bukan sing tembre-tembre, bukan kaleng-kaleng. Pahala sing wedi. Wah, itu iya. Wah, iya. wedi lah pokoknya. Nah, kayak ngono nek sampai kita nggak gelem kan, aduh, kaya apa lah rugine kita. Nah, iki nek bulan Ramadan iki nek kita renungi ya kan, Iya. iku kaya kita puasa iku baru wingi kan. Iya. Nah, tapi ki nggak kroso-kroso wis hampir setengah bulan ya kan. Hampir 10 hari. Enggak tahu. Mbok piro pun aku nggak ngitung-ngitung lah pokoknya. Iya, sama. Sing penting wong gawe sahur, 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 tangi, sahur. Waya salat, salat. Nah, wis ngono waya buka, ah, iki buka. Ya. Ah, memang aku niat juga ini satu bulan penuh ini mau puasa aku. Biar dapat ampunan karena dosaku wah banyak Yang kali penting aku. kita Hah? niatke puasa Ramadan satu bulan penuh. Iya, Rugi aku tenan juga nek puasa. Oh, niat kali aku agar Iya. aku dosanya tahun ini diampuni. Ah, iya pas. Nek ngomong masalah ampunan, ya ning bulan Ramadan iki lah. Oh. Kenapa rupanya? Iya, Hah? Salah satu sebutan bulan Ramadan, Hah? Bulan yang mulia. Hah? Nah, bulan istimewa, Iya. bulan yang suci, bulan penuh barokah, Oh iya. bulan yang agung, bulan maghfirah, bulan penuh ampunan. Oh. Jadi kalau kita puasa Ramadan ini dosa kita diampuni sama Allah Subhanahu wa taala. Iya, sing jelas sih bulan suci Ramadan ini ikulah kesempatane kita untuk memohonkan kepada Allah Subhanahu wa taala agar dosa-dosa kita diampuni. Oh. Iya. Aku niat Nah. juga ini agar aku ya niat belajar, niat ibadah agar dosaku diampuni. Aku kalau bulan puasa ini, Jadi di ngoke ya. Ah, dengar dulu. Kalau puasa ini bolong-bolong Aku aku. teringat iku. Hah? Kambe lagu Bang Haji Rhoma Irama. Kok sampai ke lagu Bahasane. pula? Teman yang sejati adalah teman dunia dan akhirat. Oh, jadi Maksudnya maksudnya ini. Nah, sama Ramadan itu gimana maksudnya? Teman sing sejati, teman dunia akhirat. Maksudnya iku teman sing bareng-bareng mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat. Oh. Maksudnya itu Ramadan. Nah, iya. Jadi iki Ramadan iki kita umpamakan seperti teman. Jadi iku Ramadan itu teman sejati kita. Oh iya. Jadi Nah, Ramadan ini ngene lho pun kok nggak mudeng-mudeng kok sampean. Ya agak Jenenge sedikit teman sejati iku sedikit ya paham kan, aku lah. harus eneng keakraban. Nah, berkorban untuk teman. Nah, kabeh-kabeh ku teman. Nah, menganggap teman itu paling dekat. Ngono juga Ramadan. Hah? Oh iya. Iya. Agak paham aku. Kita jadikan Ramadan Enggak, ini ngene seperti maksudnya teman. Ramadan iku kita akrabkan diri kita dengan Ramadan. Apa yang dibutuhkan dalam Ramadan? Iya. Misalnya diperintahkan berpuasa. Nah, Terus? kemudian dalam Ramadan itu kita diperintahkan untuk tarawih. Terus? Kemudian Ramadan itu memperbanyak sedekah. Nah, Terus? Ramadan itu memperbanyak zikir, mendekatkan diri kepada Allah, merubah. Nah, seperti bulan-bulan yang lainnya. Ikulah Ramadan itu seperti teman yang akrab. Kita akrabkan dengan Ramadan. Maka nanti pada hari kiamat, Ramadan itu akan menjadi syafaat pada kita. Oh, iya. Iya. Aku sekarang mudeng aku. Ki Ramadan itu jangan kita sia-siakan kan. Apa yang ada di dalam Ramadan kita amalkan. Mulakno iku. Ah, iya. Agar kita sama-sama nanti bisa bahagia di dunia dan akhirat kayak gitu kan. Jadi Ramadan ini sing jelas iku. Hah? Ramadan Hah? penuh dengan pahala. Iya. Apa saja kebaikan Iya. akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oh iya. Jadi maksudnya di bulan Ramadan ini kita banyak beribadah. ya kan? Kita laksanakan perintah-perintah Allah yang ada di bulan suci Ramadan ini. Lah, nanti pada hari kiamat itu yang kita butuhkan. Ketika kita sudah menghadap Allah Subhanahu wa taala, bulan Ramadan inilah, amal-amal di Ramadan inilah yang akan menjadi teman kita yang sesungguhnya. Oh iya, tahu aku, tahu, tahu. Ah, ngene ya. Ah. Neng bulan Ramadan ini kita harus berlomba-lomba. Berlomba macam mana itu? Berlomba-lomba. Iya, berlomba. Berlomba apa? Ya, tak ubah seperti perlombaan iku lah. Iya, maksudnya apa yang dilombakan? Berlomba dalam beramal. Oh, lomba beramal. Iya. Iya. Heeh. Ya, Hah? Enggak ubah kayak perlombaan iku lah. Kepiye? Mbak, perlombaan masa mana maksudnya? Asal-ngasal ngomong Jenenge aja. Wong berlomba iku, ndek ini berusaha untuk menjadi pemenang. Ah, iya. Berusaha untuk menjadi yang terbaik. Misal, Iya. kan? Heeh. Aku maca Quran iki, ning bulan Ramadan iki. Nah, wis 10 hari, wis katam. Heeh. 10 hari khatam. Enggak, kan misale lho, misal. Misal kepala kau. Sementara sampean Hah? 10 hari baru 2 juz misale. Aduh, aku terus kalau yang cilik aku. Nah, Ah. jadi kepiye carane Hah? Sampean niku iso iri ambek aku? Nah, iri. Aku sampean niku ngomong, aku harus berusaha. Nah, kalau si Bokir itu 10 hari 1 juz, kalau bisa aku 2 juz. Oh. Kalau si Bokir satu hari 10 hari itu khatam satu kali, aku harus 10 hari khatam dua kali. Wow. Nah, pokoknya berlomba-lomba. Iya. Iya. Ku lomba alhamdulillah nanti kau. Iya. Iya. Lah, misalnya kayak tahajud ngono juga kan. Wah. Misalnya aku tahajud iso 12 rakaat sebengi misalnya. Ah, aku? Nah, sampai cuma loro Nah, tok. kan kalau jelek itu aku. Yang Lah, kan sedikit aku. misale. Misal. Nah, pokoknya berlomba-lomba lah dalam amal dan ibadah di bulan suci Ramadan ini. Nah, dengan demikian kita berharap kita iso jadi pemenangi. Oh iya. Iya. Berlomba dalam beramal. Kayak gitunya maksudmu. Ngomong gitu panjang lebar kau. Iya. Ya iya. Ada lagi? Tapi yo, tak perhatike, Hah? Memang iki roto-roto setiap bulan Ramadan, setiap tahun iku, kabeh wong iku memang berlomba-lomba. Berlomba-lomba. Wah, Iyalah. iyalah bae ikilah audisi. Ah. Iya, pas itu. Seperti itulah. Ah, iki kita umpamake, kita contohke seperti iku. Iya. Audisi kan berlomba-lomba wong. Iya. Nah, jadi ngono juga bulan suci Ramadan iki harus berlomba-lomba Oh iya. dengan amal dan kebaikan. Nah, kan itu tadi berlombanya dalam amal, Nah, dalam wis ngono. kebaikan. Nah, Saking muliae bulan suci Ramadan iki, iya. Neng bulan suci Ramadan iki kita diperintahke memperbanyak sedekah. Sedekah. Lah, aku orang nggak punya sedekah gimana? Iya. Eh, aku ini orang nggak punya, orang miskin. Gimana mau sedekah? Sedekah itu kan orang kaya. Semana lah kalau orang miskin ini mau dapat pahala kayak gitu. Sementara nggak bisa sedekah. Yang ada aku disedekahi. Nah, bahkan Nah, wong ora duwe dikon sedekah. Ya makanya itu. Kayak mana caranya? Nah, iki, Nah. iki. Ya, dengok ya. Iya. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu bersabda, di bulan Ramadan ini kita diperintahke memperbanyak sedekah. Itu kan orang Nek kita wong nggak duwe, Ah, oh iya. ya kan omongnya sahabat itu, ya Rasul, di antara kami tidak ada orang kaya, ngono lah ibaratnya kan. Iya. Itu pertanyaan sahabat itu. Tidak ada orang kaya, maka di antara kami itu banyak orang miskin. Maka omongnya Kanjeng Nabi apa coba? Nah, apa? Aku tahu. Kok tanya aku kau? Malah kayak gitu pula kau. Omongnya Kanjeng Nabi ini. Nah. Berikanlah sedekah ataupun berbuka puasa kepada orang yang sedang berpuasa. Nah, sementara nggak punya, nah, Karena sahabat iku ke wong sing ora duwe, Nah, wong itu tadi. miskin, Nah. maka Omongin Nabi, berikanlah bukaan kepada orang yang berpuasa walaupun seteguk air minum. Oh, Kaya apa lah iku berhargai. Oh ya, seteguk. Sedekah iku mau. Seteguk aja diperintahkan, ya kan. Berarti besar pahalanya itu. Terus sama mana lagi? Nah. Ataupun sesisip susu. Hah? Sesisip susu? Sama mana itu sesisip susu itu? Cuma sesisip. Nah. Sesisip susu iki ngene kan. Kita iku misalnya duwe susu kan. Misalnya aku kan, duwe segelas susu. Ah, sampai niku nggak duwe. Aku teruskan. Nah. Iku sedekahe tak misalnya susu iki kan wis kaya buka. Aku pengen sedekah. Sampai niku nggak duwe bukaan. Wis misalnya sampai nggono ngene. Ngono tok. Sisa nggih aku kabeh. Wah, itu namanya pelit. Ah, cuman Itulah sing itu disebut aja. Sesisip susu. Ya pelit itu. Ataupun ngomongnya Kanjeng Nabi, Hah? Walaupun sebutir kurma. Sebutir kurma. Lah Sebutir iku maulah kurma. Saking pentingnya sedekah di bulan suci Ramadan iki. Oh iya. Lah, dirungokke meneh yo. Iya. Apanya lagi, cepet aku ngomong. Jadi wong sing sedekah ning bulan suci Ramadan iki, misale kan, kita iku sedekahi neng nggih apa jenenge nggih buka puasa. Dalam satu keluarga iku kita kei kolak lah misale kan. Iya. Kolak. Satu sukaan. Keluarga iku eneng papat. Bapake, mamake, anake loro. Kabeh mangan kolak iki. Iya. Ya kan. Papat-papat iku puasa, pahala ndek mengalir kepada kita sing kolak. Aduh. Ya habislah pahala dia sama kita semua. Iya, tanpa mengurangi pahala mereka. Mereka tetap untuk pahala utuh, tapi pahala mereka itu misalnya bapak selama puasa mendapatkan pahala 1000, Iya. mama mendapatkan pahala 1000, anak sing sitok 1000, terus anak sing sitok 1000, terus 4000. Kita untuk pahala 1000 misalnya kan iku. Nah, lah wis ngono, sing kan kabehne mung 4000 ngalir kepada kita. Lah kita iki sing duwe pahala 1000, berarti satu hari kita iku 5000 pahala. Wih, ngeri kali pahalanya ya kan, besar Iku. Kali. Nah, kayak gitu puasa kok payah Nah, wis ngono kali. Tanpa mengurangi pahala mereka. Ah, ya itu, maksudnya itu, mantapnya itu. Ikulah muliane Ramadan iki. Ah, itulah Mulane Ramadan ini. Diperintahke bersedekah. Iku sik ngono ae. Lah mengko sing wong papat sekeluarga iku mau kan kabeh salate berjamaah. Iya. 27. Ya kan salat berjamaah iku 27 derajat pahalanya. Nah, wong siji. Nah, di bulan Ramadan iku jenenge salat fardu iku dilipat gandake 70 kali lipat. Oh iya. Wong siji 27 dikali 70 dikali 70 kali lipat. Wong siji. Nah, wis ngono 5 waktu ndekne iku berjamaah terus. Dikali 5 meneh. Baru wong siji. Nek sampai wong papat iku baru segi salat wae lho. Oh iya ya. Murid Iya. Durung nek baca Qur'ane meneh. Zikir meneh. Mengko ndek sedekah meneh. Oh, iku lah mantep iku ning bulan Ramadan iki. Nah, sedekah kayak ngono iku ringane mendapati ganjaran. Iku baru sedekah sing saiki kebak kepiye nek sampai sedekah iku akeh. Oh, iya ya. Orang kaya lah itu yang banyak itu borong pahala. Karena kalau dia kan mampu sedekah. Wis ngono. Nah, apalagi? Sing lebih mulia agung iki mau Ramadan. Nah, tidurnya orang yang berpuasa itu seperti ibadah. Hah? Tidur? Nah, Ibadah? dihitung ibadah. Ah, mana ada orang tidurnya Nah. orang yang berpuasa itu seperti beribadah. Iya kaya. Aku kok rada lali, Bang. Pokoke ngono lah. Asal-asalannya Wong kau. Turu. Nah, piye? Engko sik tak iling-iling sik. Kau asal-asalan aja itu. Orang tidur ibadah macam mana? Nah. Tidur ya tidur, ibadah ya ibadah. Ada aja tidur ibadah. Macam mana caranya? Sik lah, men aku iling iki men inget. Ah, kan? Jenenge aku udah ustad kok. Ah, itu asal-asalannya Pokoknya kau. ngene intine. Nah, macam mana? Wong poso iku turu, iku turu dihitung ibadah. Ah, Ngono iya. kira-kirane. Orang Misalnya tidur ibadah. poso kan, ndek turu. Nah, tidurnya orang yang berpuasa itu dihitung ibadah sama Allah. Nah, iku. Coba bayangin turu, Hah? nggur turu, iku dihitung ibadah. Iya ya. Tidur ibadah. Oh, tidur Lah. ibadah. Kalau puasa itu. Mantep bulan Ramadan iki. Oh iya. Tidur ibadah. Wis ngono iki meneh. Nah, ada lagi? Kita iku mangan sahur. Hah? Sahur kan mangan nggih kita dhewe. Iya. Men kita iku puasa apa jenenge, nggak lemes di tubuh kita mangan sahur. Nah. Makan untuk kita sendiri itu dihitung ngibadah. Mangane kita iku mau nggih kita agar puasane nggak lemes, mangane dihitung ibadah. Makan dihitung ibadah. Itu kan sahur kan? Ah, wis ngono kan? Iya. Makan orang sahur iku berbeda. Ya beda lah. Mangane iku ene sing ibadah, dihitung ibadah mau kan? Iya. Orang sahur itu kan ene sing ibadah nemu saiki. Ibadahe rada oke. Ibadah iku oke. Iki baru mangan sahur ae. Ah, makan. Mangan nggon badok tok entuk pahala. Dihitung ibadah. Aduh. Enggak percaya. Iya, udah percayalah. Mangan niku sing eneng pahalae saiki. Eneng rondo-rondo oke, eneng sing oke. Nah, jadi mangan sahur iku sing entuk pahala, sing oke iku mau apabila di akhir mendekati imsak. Oh, di akhir ya. Berarti kalau Kemudian sahur itu berbuka, seurung berbuka puasa iku mau, doae dikabulke. Maka omonge Kanjeng Nabi, kalau mangan sahur usahake di akhir. Kalau berbuka usahake di awal. Oh, berarti kalau kita Sunahnya, men kita nemu pahala. Oh. Berarti kalau sahur kita di akhir. Kalau buka Gula. di awal. Kita duluan buka. Nah, sing jelas ya ning bulan Ramadan iki. Allah Subhanahu wa taala pandang hamba-hambanya yang berlomba-lomba dalam amal dan ibadah. Bah, berlomba? Gimana itu berlomba? Amal ibadah kok berlomba? Iya, maksudnya itu berlomba-lomba dalam amal. Allah Maksudnya Subhanahu gimana? wa taala pandang, berikan nilai konten yang khusus. Wih, sama orang yang puasa? Nah, iya. Gini, dikasih nilai dalam gitu. Bulan Ramadan ini, kita harus berlomba-lomba. Untuk Berlomba cemana? meningkatkan amal ibadah kita. Dengan demikian, kita tergolong orang-orang yang berhasil di bulan suci Ramadan. Oh iya. Bulan Ramadan. Jadi kita meningkatkan amalnya itu berlomba-lomba gitu sama kawan gitu. Nah, ngene tak kandhani nek. Ayo, enggak belum mudeng Bulan aku. suci Ramadan iki ya. Iya. Suwe-suwe kok panas ya? Dari tadinya panas awan iki. Iya. Buat haus. Duduk di panasan kau. Bulan suci Ramadan, kita diperintahkan sama Allah Subhanahu wa taala itu berpuasa untuk memperbanyak amal ibadah, berlomba-lomba. Ya seperti tahu banyak kita lihat audisi-audisi. Oh, Ya, oh, yang audisi itu kan yang awalnya di itu TV. begitu banyak orang itu berlomba-lomba. Oh, iya. Pesertanya yang mendaftar itu banyak, ratusan bahkan ribuan. Oh iya. Nah, Kayak di jadi TV itu kan? Di dalam istilah audisi, perlombaan itu kan banyak itu perlombaan. Istilahnya audisi itu, lah mengko sing kurang api iku tereliminasi. Nah, sing kurang bagus iku tersenggol. Tersenggol. Nah, sing kurang mantep iki keluar panggung. Jadi wong berusaha, peserta iku mau berusaha. Berusaha untuk menjadi yang baik, bahkan menjadi yang terbaik. Nah, iku dinilai kambek juri iku mau. Sing dipilih cuma 3 pemenang, juara 1, juara 2, juara 3. Ini maksudnya yang baik, yang terbaik, dan lebih paling baik. 3, 1, 2, 3. Nah, kalau udah jadi Sudah kayak pemenang, gitu, Hah? nek wis jadi pemenang dia akan mulia. Oh, iya, akan pas. bahagia. Pas itu. Iya. Nah, hubungannya sama puasa ini? Apa hubungannya sama kita melaksanakan ibadah puasa, audisi Iki sama kita Ramadan puasa diumpama ini? kaya ngono iku mau kan. Jadi sing pemenang dalam audisi ku akan mendapatkan kemuliaan nang apa, dihormati wong, dihargai wong. Iya. Itulah seorang pemenang dalam audisi. Nah, wis ngono, wong berusaha yo untuk menjadi yang terbaik. Nah, menjadi yang lebih baik, menjadi yang paling baik, bahkan berusaha untuk menjadi juara ataupun pemenangnya. Setiap orang yang ikut serta mendaftarkan diri dalam audisi itu seperti itu. Audisi tadi kan. Oh iya. Iku perkara Tahu aku. Audisi. Lah, iki Ramadan ya kudune kaya ngono. Ah. Ya aku lomba-lomba juga Ramadan iki nya. kan kita perhatike. Awal bulan Ramadan itu orang itu banyak berduyun-duyun, apa namanya, sholat tarawih di masjid. Iya. Bahkan masjid yang besar itu masih ditambah dipasang tenda, apa namanya, teratak lagi. Oh, iya, pas itu. Banyak itu pesertanya yang mendaftarkan diri. Iya. Nah, nanti lama-lama dengan sendirinya akan tersenggol. Wah, kenapa kayak Nah, gitu yang ya? Kurang baik ataupun dia merasa kok panas ya. Ya, dari tadi pun kita pindah aja yuk, ah. Panas kayak gini. Nah, jadi Nah, ngomong terus pun kamu. Lama-lama satu, dua, tiga, empat, seminggu Ramadan penuh iki. Oh iya, Ramadan ini pas. Penuh. Wah, dengan Pas itu. Sendirinya iku apa jenenge iku, peserta dalam sholat tarawih iku mundur siji, mundur siji. Padahal awal itu menjadi yang lebih baik, menjadi yang terbaik dan menjadi yang paling baik. Kenapa? Allah nggak pilih. Wih, kenapa rupanya kok nggak dipilih sama Allah Kenapa itu? Allah nggak pilih? Ya nggak tahu. Karena mungkin Kurang bagus. Dalam puasanya ataupun dalam Kurang khusyuk. Ibadahnya itu nggak ada sungguh-sungguh, nggak ada kesungguhan. Seperti audisi tadi, nggak berusaha untuk menjadi pemenang. Ngono juga, tidak berusaha untuk menjadi yang terbaik di hadapan Allah. Tidak berusaha untuk menjadi pemenang di bulan suci Ramadan. Nah, apalagi semakin ke belakangnya, nah, pertengahan Ramadan tinggal sedikit jamaahnya. Nah, Iya. yang terpilih hanya tiga orang. Nah, siapa itu, Imam, siapa? Bilal, Hah? Muadzin. Iku wis biasa iku. Iya, panas sekali pun, ah. Nah, ikulah kita diperintahkan untuk berlomba-lomba di dalam ibadah puasa iki mau. Iya. Panas sekali. Iya, memang panas ini. Ke sana kita yuk. Ah, cari tempat yang teduh, yang dingin. Puasa-puasa kok panas kayak gini. Nanti haus aku. Udah, kita Nah, ceritanya nanti aja jadi dulu. Puasa pun kudu harus hati-hati. Harus Hah? Ngerti endi sing membatalke puasa. Ah ya. Endi sing makruh dalam puasa. Endi ku sing sunah dalam puasa. Misalnya kan yang membatalkan puasa itu makan Apa itu, apa? Minum dengan sengaja. Itu batal Oh, iya. puasanya. Iya, jelas itu jelas. Iya. Ah. Nah, nggak sengaja Iya, memang nggak iya. apa-apa. Masa warke nggak apa-apa. Sing penting nggak sengaja. Kemudian yang makruh, ya misalnya mencicipi Kronik. Makanan. Oh Itu iya. makruh. Nah, tapi Nggak walaupun batal itu. Makruh, kita nggak boleh melakukannya. Karena Eh, apa? tapi kan nggak Dalam bulan puasa kita harus memperbanyak amal ibadah yang sunnah ditingkatkan lah. Kok yang makruh dikerjakan? Ya, Nah, iso tapi kan jawab. nggak batal. Nggak batal tapi kan. Kemudian siapa-siapa saja yang bulan puasa itu memang dia nggak di apa nggak puasa nggak apa-apa. Hah? Bulan Ada aja nggak puasa kan puasa. Diperintahke wajib berpuasa. Iya. Kalau nggak Iya, apa-apa bulan kalau nggak Ramadan puasa. itu. Tapi eneng wong Ah. sing Apa itu? entuk ora puasa. Wah. Nah, Siapa aja itu? Wong sakit, musafir, musafir itu Musafir. jalan perjalanan dan sebagainya. Aduh, Iya, panas sekali ya. lah. Iya, dari tadi Ayo, pun. Pindah kita yuk. Nah, kan gitulah. Panas Dari sampai tadi ini diajak ditahan. pindah, ngomong aja pun kau. Ya. Nah, di sini kan dingin kita duduk. Iya. Nah, biar lama kita cerita sampai buka puasa Enak nanti. ini. Pas iki cuacanya. Udah, sini aja. Iya. Duduk dulu kita. Nah, cerita lagi di sini biar agak lama kita ceritanya ya. Wah, memang enak nek ini. Ah. Tekan demo kita cerita nih mau. Sampai audisi. Audisi kayak ingat gue tadi. Oh iya, audisi ya. Iya. Nah, Ingat nek ngomong-ngomong soal audisi. Iya. Audisi pencarian bakat. Iku setiap tahun itu diadakan guna untuk mencari Bakat-bakat yang terbaik Iya. yang ada di dalam diri seorang pemuda, bakat-bakat yang dapat berkembang. Nah, Di Indonesia, setelah itu mereka diperlombakan. Oh iya. Nah. Iya. Iya. Jadi puasa kayak gitu juga ya, setiap tahun Jadi, itu ada puasa setelah ya kan? Diperlombakan, pesertanya itu semua, kabeh pesertanya iku berusaha dari penampilan. Iya. Iku piye carane menjadi pandangan para juri, men entuk nilai. Iya. Nah, wis ngono penampilan iku sing terbaik. Iya. Nah, penampilan iki lho pakaian. Iya, taunya aku. Nah, Nggak usah dikasih wis tahu ngono. Kayak gitu. Nah, dalam DN mempersembahkan keahliannya, misalnya bernyanyi, melawak, stand up dan sebagainya. Nah, Iya. yang ia miliki keterampilan itu, iku berusaha untuk yang terbaik menjadi pemenangnya. Ditampilkan di situ di hadapan umum, neng hadapannya penonton, neng hadapannya para juri. Nah, dengan harapan akan mendapatkan apa? Catatan yang terbaik. Dengan harapan agar menjadi yang terpilih untuk masuk ke babak berikutnya. Dengan harapan besar untuk menjadi seorang pemenang ataupun juara. Lah, nek wis jadi pemenang, wis jadi juara, pasti akan mendapatkan hadiah imbalan yang besar. Serta itu pasti akan mendapatkan kemuliaan, dihormati, dihargai. Walaupun biyen iku dari kalangan ke bawah, wong ora duwe. Iya. Nah, siapapun dia, dari orang yang nggak punya, dari manapun, nah, misalnya dari kolong jembatan misalnya kan, Iya. berusaha menampilkan bakatnya menjadi pemenang, nah, dia akan diberikan kemuliaan, akan diberikan apa itu jenenge mau hadiah yang besar. Di nang ndi wis nggak apa nih, wis nggak apa, alah, Nggak nampak. Nggak nampak. Ah, nang ndi dihormati wong, dihargai wong. Wong nggak memandang ke bawah, awale sing kondi. Awale ndek hina, wong iku nggak memandang. Sing dipandang ketika ndek ini bahagia dan sukses dengan bakat iku mau. Ngono. Oh iya, baru tahu aku. Berarti puasa ini seperti audisi ya kan? Nah, dicatat-catat sama Lah, Allah Ramadan Subhanahu iki. wa Ta'ala amal kita. Ih, jorok kali pun aku. Ah, oke yo. Ah, rungokke, rungokke. Kita awak kau. Lah, Ramadan iki iku ngono juga. Iya. Udah mulai paham Ramadan aku. Iki kayak mau lah ajang pencarian bakat iku mau. Iya. Nah, bulan Ramadan kita berupaya dalam penampilan kita sesuai dengan sunnahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Oh, jadi samake kambe hari-hari biasa. Hari biasa pakaian kerja, celana ponggol kita. Ojo kayak ngono sing kita pakai. Nah. Ketika Ramadan penampilan kita apa jenenge iki? Ah, Pakaian. Fisik kita kita pakaian. Rubah. Ya kayak aku iki pangkas. Tutup aurat pakaiane. Nah, wis ngono nggih kopiah. Eh, kau nggak pakai kayak gitu kok. Nyuruh orang pakai kau. Iki mau kan lantaran bar iku mau. Alah, Wis alasanmu lajeng aja. aku sik. Alasanmu. Nah, wis ngono. Nah. Ndekne iku dari segi bakat dalam keagamaan. Nah, misalnya dia lancar maca Al-Qur'an. Iku sing diperlombake. Lancar maca Al-Qur'an Berlomba diperlombake. Dapat hadiah. Ya aja diperlombake apa jenenge eneng juri mengharap pahala. Ngono mengharap apa jenenge imbalan hadiah jadi pemenang nggak usah. Jadi macam mana? Ngene lho maksudnya. Nah, ndekne keahliannya maca Al-Qur'an, lancar maca Al-Qur'an. Ya wis, ya maca Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Misalnya kayak ngono kan lancar kan. Wis, ndekne iku niatke dalam diri satu bulan iki nek iso aku tiga kali katam ataupun dua kali katam saiki. Nah, Iya. iku yang ada dalam diri seseorang. Iya. Ataupun dia ini memiliki ilmu agama. Ah. Ilmu agama. Nah, iku disampaikan kepada orang yang lain agar diamalkan sama orang yang lain. Iku mau lah sing diomong iku orang berbakat. Jadi apabila mau ndek jadi pemenang di hadapan Allah Subhanahu wa Taala, berakhirnya bulan Ramadan akan diberikan hadiah yang sangat besar oleh Allah Subhanahu wa Taala. Apabila Iya. berhasil di bulan suci Ramadan ini, tarawihnya berhasil, puasanya berhasil, bacaan Qur'annya berhasil, zikirnya semuanya berhasil. Nah, dia akan menjadi yang mulia. Uduk duit sing dikei, uduk hadiah seperti ning dunia iki, mobil, uang, rumah dan sebagainya. Uduk. Jadi hadiahnya besar Tapi katanya. Allah Subhanahu wa taala yang berikan langsung ganjaran pahalanya, gajinya berupa pahala, surganya Allah Subhanahu wa taala. Iya. Nah, Jadi mantep iku mau di banget bulan Ramadan. Ramadan iki jadi pemenang bulan Ramadan iki. Wah, hebat gede pahalae. Iya. Ah. Pahala Ramadan memang besar. Dirungokne pun. Wis ngono ya. Akan dimuliakan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Enggak peduli dari kalangan manapun dia. Nah, dari seorang pemulung ataupun pernah tinggal di kolong jembatan, Allah enggak pandang. Yang Allah pandang amal ibadah kamu dan keikhlasan kamu dalam melaksanakan ibadah. Seperti iku mau loh, audisi. Nah, dari orang kalangan bawah setelah menjadi pemenang, maka dia akan dihargai, dihormati oleh orang, menjadi orang yang sukses. Dalam agama juga seperti itu. Iya, pas itu. Menjadi orang yang sukses. Heeh. Aku pun inginlah jadi orang sukses dalam Wis agama. oke contohnya. Ah, ada contohnya? Gelem contoh sing siji wae. Iya, ajak ceritakan. Nah, orang yang paling hina, nah, zaman dahulu itu seorang budak. Budak? Nah, jangankan pakaian, rumah, apa tempat tinggal, uang, dirinya sendiri, wih, dia nggak punya. Umak. Nah, ini orang terdahulu, Iya. yaitu sahabat Nabi sing jenenge Bilal bin Rabah. Oh iya, pernah Bilal dengar bin aku. Rabah iki budak iki. Iya. Heeh, pernah dengar aku. Memang Iya, orang tenan kok. miskin itu dia. Neng riwayat Budak iku dia. disampaikan ngono kan. Iya. Dia ini budak iki budak wong kafir meneh. Iya. Iya. Tempat tinggal nggak punya, pakaian nggak punya, harta nggak punya, bahkan Iya. dirinya nggak punya. Saking hinai iku mau Bilal bin Rabah, si budake wong kafir iku mau. Nek majikane iku mau arek naik ning kendaraan unta, ngerti? Unta kan dhuwur. Ya kan? Iya. Kan nek wong arek lompat celek ngono nggak iso langsung. Ah, iyalah. Iki Bilal bin Rabah iku lho sing dikongkon apa jenenge iki? Ngene. Apa iki jenenge? Ah, wis ngono. Iki Kayak aku ya? majikan iki mau. Majikane Bilal bin Rabah iki, arek munggah ning unta sing dhuwur iku mau dipidak lah punggunge. Oh, jadi tangga. Nah, jadi tanggai Bilal bin Rabah. Jadi tanggai iku mau tuane. Picek punggunge, ndas-ndasi iki picek nggih sepatu. Langsung Iya. celek iku lah saking hinae Bilal bin Rabah iki mau. Iya. Nah, wis ngono ya Bilal bin Rabah iki mau kan. Dengan dia taat kepada Allah Subhanahu wa taala, menjadi orang yang apa namanya? Yang berusaha menjadi orang yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dia itu amalkan agama, dia itu patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, dia dengan patuhnya pada Allah Subhanahu wa taala, walaupun tadinya seorang apa? Hina, hamba yang hina, Budak ya kan? Iya, budak. Dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oh, dimuliakan ya? Lah. Enggak percaya Dimuliakan. sampean. Delok Iya, saiki coba. ning masjid-masjid iku. Nah. Masjid. Tertulis jenenge Bilal. Bilal. Bilal traweh mambengi. Kan eneng toh? Bilal tarawih. Ya iku jenenge Bilal sing digawe. Iya. Bilal. Kemudian ning Jumat Bilal Jumat. Tarawih. Ah, ya, Bilal Jumat. Nah, Iya. Iku. Idul Fitri Wis lagi. ngono, Bilal Idul Fitri. Orang mati? Nah, wis ngono. Bilal jenazah. Nah, ngono. Oh iya. Iku apa nggak mulia ning dunia wis dimuliake. Jenenge iku eneng sing setiap masjid-masjid, setiap kampung, ning tiap masjid itu Bilal Jumat. Wis ngono Bilal Idul Fitri. Nah, kemudian apa iku mau ning kampung Bilal jenazah, Bilal mayat. Dimuliake. Apa ning akhirat? Lebih dimuliake. Kita ngono juga. Nah, kita dari kalangan manapun, dari siapapun, keadaan apa dan bagaimanapun, patuh kepada Allah. Hah? Patuh kepada perintah agama, amalkan dari perintah Allah dan Rasulnya, terutama di bulan suci Ramadan. Yakinlah Allah akan muliake. Iya, tapi kan harus teguh imannya, lurus kayak Bilal itu tadi. Disiksa dia di padang pasir. Iya, Ramadan iki mulia, aja main-main ambek Ramadan. Iya. Kalau kita bisa Kemudian kayak Bilal, berkah tenan-tenanan iki. Imannya kuat. Ramadan aja kayak gini panas udah nggak kuat. Arek nandi, Mbak, ya mau pulang. Bali, ngapain? Ya ke masjid duluan. Aku biar lomba siapa yang duluan. Aku duluan. Apa Pak Imam duluan yang ke masjid? Berlomba-lomba ke masjid duluan. Lomba kepiye maksudnya masjid dimikan? Iku udah lomba lari. Udah lomba kaya ngono. Ya kan termasuk beramal itu kalau membersihkan masjid. Termasuk beramal kalau ke masjid duluan. Udah iku maksudnya. Ah, tapi kau tadi yang bilang harus berlomba-lomba di bulan Ramadan ini. Iya, tapi kan nggak ngono maksudnya, iku mau berlomba sing udah sing kaya ngono. Ah, orang kau yang bilang kita harus berlomba-lomba dalam memperbanyak amal dan ibadah. Sekarang aku mau lomba lari dulu-duluan. Aku dulu, Aduh, apa Pak Imam dulu kacau yang iki. ke masjid? Salah paham iki, udah kaya ngono. Ah, terserah suka kau. Yang penting aku mau berlomba. Terserah Mau ke bathukmu. Masjid duluan. Berlomba bathukmu. Kau sini aja nggak apa-apa. Melu lah aku. Ya, ayo. Iki nek dijelaske tenanan iki. Kacau iki. Wong salah paham terus kersanane. Ah, berlomba-lomba Ah, peduli. Ngono. Yang kau yang bilang kau tadi kan kalau kita berlomba-lomba, Aduh. Hah? Ya ini mau ke masjid, mau berlomba. Salah paham Apa iku Imam? lho. Udah kayak ngono maksudnya. Ayo. Ah. Ya, salah paham, salah paham. Kepala kau. Wah. Wis, ayo ayo ayo. Ah, kok ngene kok salah paham kok, apa nemang kok sing selanjutnya harus diawasi terus sih. Aduh.